Probam resok lengkeng mucetaken setunggaling jenis woh-wohan ingkang gadah bobot ekonomi inggil beten gampil katratang sesakit sae enggo cocok dipun budidayaken kangge nelakaken harjan. Kabetan Wawan ing wekdal sak menika tansaya inggil menapa malih ing tonyaning taneman tansaya kathah jinis ing woh ingkang dudut kawigatosan ing masyarakat. Kuo varietas enggal menikau tempat dipun gadai kelangkungan engkang damel masyarakat langkung remen mundut langsung wohipun menepot ini budidaya piambak wonten pekawisan. Salah tunggaling jenis ingkang engkang katah jenis pun klengkeng. menikau kelengkeng. Yang pekenan, katah manik warni jenis kelengkeng engkang tentu nipun gadai ciri mirunggan piambak-piambak. Ananging engkang baken, kelengkeng sampun dados tunggaling jenis woh engkang katah dipun remeni dening masyarakat. Mboten mapan, wilakawontenan menika temtu ndatengaken kala dengan usaha piyambak menggaeng para bakul taneman. Sauneh bakul taneman winih ingkang wonten ing laladan kalurahan Banjaroya, Kalibawang Kulon Progo ngandharaken bilih bab ingkang wigati inggih menika milih winih ingkang gadah bobot inggil. Engkang jelas asal-usulipun saehingga samangkenipun asilipun ugi maksimal. Kajawi saged dipuntanem ing lahan konvensional, tanaman klengkeng menika bisa saged dipuntanem ing tunggaling pot. Piambakipun atur panyaruwe menawi badhe usaha budidaya klengkeng, dipun pilih ingkang dagingipun kandel lan wiji nipun langkung alit. Sabetawis kandutan toyanipun ugin namung sekedhik. Ingkang saged damel bebadanipun katang pamubudidaya tanaman klengkeng jenis tinemtu saged dipun awahaken sak wanci-wanci. Laras kaliyan kekacanganipun pambudidaya sarto bobot ekonomi nipun ingkang inggil. Sepatu sakit mawah pancen betahakan pangrimatan engkang mirunggan. Ingin menikong ginakan setunggaling jenis hormon klengkeng engkang sakit dipun kocorakan eng lahan. Kajawi mboten betahakan lahan engkang wiar, nanem klengkeng meniko eng tembenga pun sakit nyekapi kabetan wawuan engkang musananipun ugi uki badai soyong angkat derajat karaharja ning kadang tani. Mekaten Hendrisa Putralan lan Abdul Rohim Asung Palapura.